Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Ega di channel YouTube Keluarga Miskoplum. Halo pemirsa, selamat aktivitas. Iki Mas Anwar Bali pemirsa. Iki wis awan lho pemirsa. Tapi mendung. Bersek-resek omasik engko agek ngeterno. Mas Santo ada stasiun, sudah saatnya kerja lagi. Kena tripod itu error. Tak resek-resek pemirsa. Ngoten Mas Santo. Kenapa ya? Aduh di tengah kok aku tak resek-resek. Resek pemirsa, kadang kalau ini Pak berambang, Pak berambang. Sampai arep balik, guys. Ki apa nih? Sawang pemirsa kadang iki. Semoga iki. Mas Ale bisa ngerti pemirsa. Ukurannya sik dawa mbok karek wonge. Cuma iki ngajine sing gak kaya ngajine. Mbok karek dekne nek aku iki gak aku dari awal gak iso pemirsa. Piye ya aku ngonten ya. Napa? Kok iso usik omah. Gak sarapan? Bu dengan mbak ayah ibu tak resek. Ketapatan di TV nih. Dia melak Mas. Pedu jalan-jalan aku tak resek omah. Ya pejalan ke bandara. Iya Mas Alek. Itu jalan-jalan pemirsa. Ya lah susah jalan-jalan tidak. Lah kurang bar resek pemirsa. Tak mateni tipis aku. Kemadu jalan-jalan pemirsa. Aku mari urung ki lho. Tipak masak-masak kan iki sak blangkrah. Ceritane. Bar ngonten kan awan kayak aku pemirsa. Kalau awan ayo ketoke. Awan. Jalan-jalan mau jalan-jalan bandara. Masalah kan ora jarang dolan ora liburan sekolah niki. Jane pengen tak jalan-jalan ning Jepang. Nang ndi? Nek nang Gimbal wis tau, karepku ki liyane ngono. Ben gak bosen. Tak jak nang ndi? Apa nek Bukit Kunci apa Bukit Serut dalah bae ngomong ndajak nang Cepu ben ngrasakno nang Cepu. Ya wes gak iso jalan-jalan nang kene iki nang ndi ora mono. Bravo masalah ya wis tau. Ya sidone nang omah. Didolan omahe mbae. Omahe Makning. Yo kumpul-kumpul karo Daven karo Amel. Anu pemirsa mau lah Mas Anto ngajak jalan-jalan ora ndek mang. Lah aku kadung nyandak gawean omah. Iki yo misal pas gak tak konten pun juga aku ngemene niku ngopeni omah pemirsa, nyapu. Lap-lap. Ora delok kasmu masak, gak nang pasar bahan kuwi sek. Tapi gak sampah aku pemirsa. Terus esok memang tuku sarapan sih, emang masalah yo sarapan. Memang anakku iki isin pemirsa. Anakku iki duwe isin nang ngarep kamera. Sing ora yo aku ambek Mas Santo. Gak terbiasa.
bukannya tak bulan baleni kita ceritani pemirsa kan yo ono kadang pemirsa sing kurang pernah nonton kontenku sebelumnya kita ceritani kasih nonton ki yo akeh pemirsa lho yo tolonglah menurutku sing hal gak penting gak perlu lah dibahas ngono lho. Sing nonton ki yo akeh ora mung sing kuwi-kuwi tok dadi kita jelasno. Kita butuh menjelaskan pemirsa iki yo sing interaksi karo sing ngonten nang omah pemirsa. Mari lah aku mau persiapan karo kowe. Tak kira ki jalan-jalan aku jebule jalan-jalan iku. Yes, tapi yang kurang awan pemirsa aku. Anu apa? Tembok laku nanti. Motor Mas Santone awan soalnya kan Mas Santo ki nek apa? Nek berangkate sepuro iki bedok luhur pemirsa. Biasanya jam 12. Engko sampai kono. Mus Pak tak saponi kene pemirsa. Asli iki mau gak ono niatan apa gawe konten pembukaan, kontenku engko karepku. Kok sampai tekan Surabaya biasanya 2:30. Mas Santo sarapan dhewe masalah wis nek mang. Biasa wong lanang iki gak iso pemirsa rapi Mas Santo mblangkras sing tegesan sing mbah padahal tak sediani asbak. Wong lanang iki ngono iku. Maksudnya bojoku aku ora muni kabeh wong lanang lho ya. Wong lanang iki damati wong lanang bojoku pemirsa. Gak kabeh wong lanang koyo bojoku. Yo ono sing rapi ono. Aku mblangkras sithik iki gak nganu pemirsa. Gak nyaman. Ya kontenku yo sepurane lho ya wong jenenge ngonteni rumah tangga yo nyekele lap nyekele sapu pengennya nyekeline yo komputer tapi saiki nyekeline tawon yo mau dimaafkan nek kontennya kadang agak-agak boring yo sepi meneh aku ibu rumah tangga pengennya yo ngonten nang kantor yo kantorku yo iki yo tolong dimaklumi seharusnya paham lah nek salah perlu dibahas. Kalau bahas makan gratis ya. Sulaku kita boleh kelangan enggak antara itu nang pasar lalu terus. Apa dia memang Mas Santo mangkaro anak-anak. Dijak jalan-jalan. Bandara saisuk kok iki. Apa bandara ngurang cedek karo kene pemirsa. Ya, ke sana ya ngidul, ke selatan, terus ke barat, nyebrang. Nah, wis tekan bandara orang. Alah berang meter? 350 meter ono kon. Kok bandara orang. Pemirsa nanti tak lanjut lagi ya pemirsa. Aku bingung masa apa tuh. Soalnya ngeten Mas Santo sik, ya mesti dolan merah dhisik. Aku mau gampang. Seperti bumbu pepek nang omah, ana sayuran, ana bahan lauk, gak nang pasar aku. Semen tak lanjut lagi. Ngantar Mas Santo ya pemirsa. Oke. Mbah ki modho ning ndi? Masane bandara tak ubung-ubung linggo pare. Wis tak siapno iki mang salin-saline. Masak lagi bersarapan, nek gak bersarapan ngotenge urung melorot. Adus ngosek ya, Bu. Ya wis aku ning ngono. Bu, aku tak jalan-jalan mbek ayah, nek jalan-jalan Pak motor aku ngono iki, Mas. Lah, wis kadung numpak motor, omahe urung tak kancing, urung tak kunci, ya wis ndang budal sik aku yang ini. Mau tak lanjut lagi pemirsa, maaf ya aku gak gincuan yo isu-isu. Berangkat. Ting ngarep Mas Alekmu nanti. Mas Alek. Rene dulu Mas. Mas Alek. Rene dulu.
Oh diparingi Mbah Bani. Tamane memang piye matur nuwun Mbah. Ya, ya. Matur nuwun Mak. Ya. Nggih. Kok lancar. Nggih Mak. Pamit riyen Mak. Heeh. Nggih. Enak ali. Dah. Tasku ndi? Kok HP-ku iso. Ndang ngombe Mixagrip. Ndang ngombe obat. Usum. Aling di santo dulu pemirsa di stasiun. Aku langsung jeblos pulak mulai kapuan masalahnya udah tanggungan kelambi pemirsa. Kembek masalah kembek Dek Fatih Jojo antar ayah berangkat. Oh sengenge ini agak mulai ngetoki segere ya Allah jam 10 manget. Paling kecuali Sabtu Minggu ya. Banyune ayah. Banyune ya sik. Masalah. Hati-hati ya. Ya. Masalah. Pelanggan yang kami hormati, mohon kesadaran dan kerjasamanya untuk memberikan tempat duduk prioritas kepada yang lebih membutuhkan.